Ki ana saking kula Pak Minto saking Karangrejo. Ya badhe nyumbang gending Sinom Nyamet. Oh iya. Ya yang iki mbok menawa panjenengane ya sik dulur sik batih. Engko diaturi munggah ya ora apa-apa bar iki. Iki pundutan-pundutan akeh diwaca dhisik. Ugi salam taklim kagem Mbah Heni sing selalu mengikuti liwat streaming. Ya, liwat streaming ya yo. Mergo awake dhewe iki ya dipancar luaskan oleh YouTube awake dhewe sing alamate neng Ki Eko Official. Ya, ya yo matur suwun. Mboten kata lumpen, kula yo matur suwun karo panjenengane ya sing nderekke Pak Edi Santoso rawuh ning Tulungagung. Ya kuwi Pak Pri Ateng karo Pak Ansori RT. Ya, lek Pak Edi iki mek menang enduk priyayine ndak omong. Ya, sing rada omong iki Pak RT-ne kuwi ngono. Iya. Umpajan yo dulur kanca ben akrab lho yo. Heeh, matur suwun. Ya iki pundutan meneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula Mbak Yati. Ya Mbak Yatine Koko iki. Mbah Jumar. Tegalan Kandat badhe nyuwun tembang ya. Tembange sing kepenak ya. Matur sembah nuwun. Nggih mugi-mugi tetep sehat. Nggih Mbak Yati mugi-mugi ya sedaya diparingi sehat kalis ing sambi kala mboten enten alangan setunggal menapa. Amin Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Pak Dalang nggih. Kula tetep nderek mirsani. Oh nggih. Iki Mbak Winarsih. Ya request-e merah jambu. Nggih, Pak Dalang matur suwun. Mbak Winarsih iki saka Sambirobyong. Ahmad Arifin. Ya iki saka Moyoketen. Ngersake ayang-ayang katresnan sejati saking kula Ahmad Arifin Moyoketen Boyolangu liwat streaming. Ya. Iki mboten kata lumpen dalu niki kula nyimak saking griya mugi Pak Eko sehat selalu. Ya, iki saka anu. Sapa Peng? Edi Peng. Oh iya, iya. Ya ora apa-apa. Iki matur sembah nuwun, terima kasih. Iki diaturake dhisik tembang sing kepenak. Ya iki mau ana pundutan Sinom Nyaman mbok menawa iki kadange Pak Edi diaturi munggah ning pentas, Nduk, pisan gawe iki tembange tembang alusan. Ya Pak Minto saking Karangrejo. Monggo aku aturi minggah Pak Minto niki mumpung tembange dereng tembang sing bring-bringan dalam arti tembang sing masa kini niki tembange Nyamat ya Sinom Nyamat diaturke dhisik. Monggo aku aturi minggah pentas sing sekeca. Monggo Mas, disepoti nganggo mentaraman Mas ya. Monggo monggo Pak Minto. Ya. Monggo, mikipun, diaturke Nduk, miki Nduk, miki Nduk. Nah, nika Pak Minto, nika Pak Minto. Ah, wah, jan. Asli dalam saking Karangrejo nggih, Pak. Monggo, ngagem mik. Nggih. Jumeneng mawon mboten napa-napa, Pak. Jumeneng mawon, ngadeg mawon. Pun to ngadeg nggih, pun to. Jenengan saged ngadeg napa mboten? Ya. Ya sik bergas ya mesti iso. Nggih. Asma lengkap sinten, Pak? Pak Minto, mikipun udah dicaket nih. Pak Minto. Oh nggih Pak Minto, saking Tulungrejo nggih. Tulungrejo desa Karangrejo. Tulungrejo desane Karangrejo, nggih. Sinom Nyamat nggih Pak. Nggih, mugi-mugi niki sing anune napa cakepane ngagem sing pundi? Nulado laku nika. Oh nggih. Monggo kula aturi. Iki cara didawani ing tawang saged. Saged mawon. Sinom sami sinome kok. Nggih. Nggih niki mumpung enten medal, ya iki ya penggemar wayang ya seni. Ya. Ya ing tawang
Panjenengan menika kula wau rawuh mriki kalih sinten? Ya mbak namung gitu niku. Oh, berarti tepung kalih Pak Edi nggih? Oke. Oh. Nggih, monggo. Nenone Cah ayo aku ngenteni marang meka ing angkasa. wah, delok cengkok iki berarti panjenengan iki yo ngerti akan seni tenan lho iki berarti. Sun takon onta warta mureki Nan janji-janji. Ya, nanti santer mawon. Ya. janji-janjiku eling Sumadra Setyas ingsun. Wah, jan apik tenan. Suwantene keluarken bakul. Mboten. Saya coba. Berarti panjenengan nate nggih teng Karawitan nate nggih, Pak? Nimas ingsun. Nggih, nate krawitan. Oh, nggih, ya layak. Ya. Nimas ingsun sapa Sinaksen sinak senan cowe kok diunggahne didukne di wah jan ya. bumi langit Tangis tangis ing tias nganteni padang bulan. Enggak, diaturake nyamat. Senggae sing sayak nggih. Nggih, pun ampun kuwatir. Jan. Nolatola go tamo Enak banget ya. Pak Minto, panjenengan napa kagungan grup Karawitan? nggih, Oh, napa asmane grupe, Pak? Mitra Laras. Sinten? Mitra Laras. Oh, Mitra Laras. Mitra Laras. Iya, ya ora apa-apa. Ora dadi sepuh kok bedho guyu sajake kok. Wis tuwa ya omong liar-liar. Mboten nek liyare mung mergo saka mungkin ngempas-ngempasne kalih tutukipun ngono. Iya. Ya. Wong agung ngeksi
suwarga kepati amar suti la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tane awalan nafsu kalima warnane senaksa tapo ya luhur makasane tanah beene isa subuh dhuwur asar lan maghrib puji syukur sing gawe urip senggaane napa niku sakniki senggaan agamis lho Pak Minto nggih lek biyen kan kedak tegane kambil ijo bejane sing duwe bojo nanging aja loro pripun kula mboten kedah bojo niku. lho mila to dereng napa sampun terus ditilar Sampun. oh sampun Ditinggal lunga. wah ya Allah Tinggal lunga nang Sukabumi ra balik. oh nggih pancen nggih pun ginaris saking kudrating Gusti kok Pak lek ditinggal lunga ning Sukabumi niku pancen wis apik enak lho wong wedok sing ninggal sing lanang ngengkleng ngantos sakniki nggih enten ta Pak iya kula gawe lagu niku judule wah pikir niku ceritane wong lanang ditinggal karo sing wedok enten lho wonge nggih teng mriki nggih aman monggo Pak Konco-konco tepuk tangan untuk Pak Minto. Hebat banget. Terima kasih. Wah, nggih ngoten niku jenenge sumbangsih panjenengan kagem para muda tumaruna. Dadi tembang niku mboten kok tembang-tembang sing anyar ning tembang klasik tetep diuri-uri Pak Minto. Nggih, terima kasih matur sembah nuwun nggih Pak Minto. Insyaallah kapan-kapan panggih nggih matur sembah nuwun pangestunipun ingkang kula suwun nggih. Wah, jan. Ayo Pak Minto mandhap Mia Rangel karo Ardia Diwang Probowati jumeneng bareng. Prengat prengot adik mikir apa tangga uang Gogo cikan gembira
saate ayo padha Ayo guyu. Selamat malam Wilujeng Dalu Renjel. Selamat malam Pak Wilujeng Dalu. Wah, semangat ya Cahayu. Semangat alhamdulillah. Ojo ono tembung loro dan ojo ono tembung sakit. Yang Nggih. ada hanya sehat-sehat and sehat. Amin. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim, Pak. Ayo. Nggih. Mi, Dalam. selalu sehat ya Cahayu. Nggih, Pak. Oke, terima kasih. Iwang? Nggih. Ya wis, sehat ya, Dok? Sehat. Oke. Ya sing semangat to ya rumah saku kok. Ayo diaturake pambukane Mas. Sadurunge Mas Yudo mengko diaturi muga pentas. Tembang pambuka Nyu Kusuma Wardani karo karawitan Hamong Rasa. Monggo datoske. Ya. Hey. Asik, asik, asik.
goleki. Iki lho bocah. Api. Mesti jelas suka-suka among rasa salahku aku sudah terlihat jumlah bila dapat nuan pangapura Matur sembah nuwun, terima kasih ya Nduk. Neruske sadurunge ibu-ibu lan adik-adik Waranggono iki engko sinden sesendunan tetembangan iki Mas Yuda diaturi munggah pentas. Ya, tembangnya apa Mas? Kang Doli. Ya, nggih ngiringi Mas Yuda. Sik iki ana pundutan mengko diaturke lek wis Mas Yuda munggah ae. Dari temanten berdua iki mengko ya tak aturi munggah panggung ya ngregengke suasana mergo kemanten iki nembang ya apik lho, Nduk. Ya. Ning ya nunggu panjenengane Mas Yuda ya anggone munggah panggung. Monggo diaturke Mas Kang Doli. Dadoske